Loh Mbak Tati, mau Mbak Ayu, enggak aturan kok kowe tak hukum kowe pokoke. Lah pripun ira mangkat kok menyang. Sinten to, ibu to. Hitungane dadi geseh to, ayo. Dalang utang. Dalang kok utang. Dalang milenial kok ora bayar to mambeng. Ora bayar dengkulmu mlocot kuwi. Ah urung tenan. Iki mau tak bayar Pras TV 2 kali 2 malam kok. Oh, ah urung e. Urung dikae to? Urung. Ah takon pengendange. Ya kene, neh. Cindel. Ceritane mungkin cepogoe kepunjulan sinden ngoten to, jenengan jatah ramakat ning tetep mangkat ngoten to. Lah wong wis ditari lho. Malam sak durunge iki tak tari sesuk kowe nyinden awan bengi ya yu, aku ora mangkat. Lho, ijin iki nek sinden iki liyane Pak kula mang benjang mboten mangkat nggih. Ya nek iki ora, aku ora mangkat. Mlengos kaya aku. Nggih, Ndoro Ayu, ayo. Ha kok menyang tingil-tingil. Apa cah iki aku? Ah butuh e. Butuh, aku menyang wis ben. Ya. Ya ora apa-apa. Kok disaur utange? Ya beres. Ndak ngisini-sini dipresani para pamirsa. Para pamirsa. Dalang kok utang. Isin nak aku. Mbok disuwun saiki wae men padha padange to Bu rasa kungku disuwun saiki. Tak dadekke siji nang amplop jaluk saiki ya dobel dhewe tenan. Mulih karo ngono kuwi mesti gleling kae ning mulih. Iya. Terus tekan omah nganggo ondrok kang serah lemrah kae. Ah dadekke mung 150 cm kok nganggo ondrok. Aku mbiyen tau mrono tak ampiri mayang jam 8 bengi mlayu lho nok mergane. Ah tangi turu kok nganggo ondrok dawa banget kae. Daster dawa kedawan kae lho dadi kan. Weh mayat aku yo. Tapi dhek ngene. Eh aku. Janar tak cucup e kowe. Ambo omong. Yo. Ya ya diatur keli wong yo. Matiku tu wong loro iki pokoke galine sinden iki mung Prastiwi. Sak gento gentone Tatin ceplakep to ning ngarepe Prastiwi ra ono. Lagi urusan pribadi kok aku melu-melu salah meneh. Rawani ya ya ya. Iki rawani kalah ayu kok. Aduh. Anggaran. Iki Bu. Inggih. Kalah seksi kalah ayu kok. Seksi kalah ayu. Apa nek meng Tatin? Coba. Oh, maju pamerke, pamerke. Apa wani ngono. Halo. Ayo, lho. Piye? Egolane, egolane. Iya. Aku wani Mbak Tatin apa wani Mbak Tatin? Aku kalah nek karo ibu kan. Kalah. Nek menange siji aku. Apa? Rada dhuwur. Oh, ngece. Wis. Ngece. Ya apa-apa ten cendhek wae wis ben to. Ya apa-apa. Ning ayu, egolane ya ape. Rasamu ning ngono, mau wis kok saiki melek ayu. Aku elek ayu kowe. Dar ora. Ayo tadi malek ngapa? Gampang malek aku. Padha dalange mulak malek rajek. Piye? Padha kowe. Mulak malek rajek. Ya, limong ya dijogeti. Oke. Ora. Ganas ae pon. Semungso Bu Prastiwi iki karo aku lagi. Pokoke karo aku lagi ra cocok. Nek cocok ini oke, oke. Nek oke, ora. Oh ya ben. Berarti atine lagi ra cocok. Iya. Wis ora apa-apa, sing penting gelem nembang. Iya, yo. Diatine wong. Tengah sing cilik tengah, sing SD tengah. Aku aku tuwa dhewe. Cilik umurnya apa dedeke? Dedeke sik tengah men. Oh. Tuwake. Aku ki cilik ning gedhe. Oh, alah-alah. Are delok apa? Mat. Awe wis bejo bejane dalang duwe sinden ora nduwe isin ya aku. Jane sing salah ki Pak Seno. Bu Prastiwi ki ora kecilian. Pak Seno sing gegeden. Aku iki nek nyinden sangu seragam lho. Seragam napa? Tasnya dile ono mer anu rok abang klambi putih. Nek rampung langsung dandan dile nek dile sebuhe Bratran Bahasa Indonesia. Seragam SD. Tulisane impres ngono. Zaman zaman kuno makmur impres SD impres ya tadi ya tadi hey.
Iya, aku emang penak lingguh bintang tamu aja maksud. Abul-abalnya cah SD ya terunyuan. Harai ya didumpi. Rapopo Pak SD kok rumput dan subosito rapopo. Didepi ondol. Apa? Aja mancing lho kowe, Pak. Ya. Ya omonganmu diatur lho sing. Iya, aku bali cangkeme pasti ra ono kampase. Aku masuk ketularan e. Wis. Wis piye? Pak Desone jumenengah kersane jenengan ajeng kenapa? Ngadeg apa Pak ngonamu? Wis jumeneng piyayine, ayine ngono. Jumeneng apa? Ya ampun. Lek jumeneng lho piyayine duliane kok. Wis tetu aku sesuk dadi dagelan rusuh. Aku wis itu alem iki makan tularan. Sesuk-sesuk ayo. Apa era terapene? Apa era? Syukur nek isih iso. Iso. Soale wong gula iki angel. Ngomongi. Ayo gliyak-gliyak. Alon watone lenetah iso rak yo. Gedek. Slentek tak. Apa ne? Name gedek-gedek ngopo? Horor, Bu. Aku ora mudeng apa-apa lho. Wis rasa dislentek sing wingi wis mules kok. Lah kok mules ke ditungkak apa piye? Ayo. Sadap. Jadi sing niki sing dipanggil jenenge maju dadi leader joget ngoten. Ora sing kok sing kok ora ngerti. Jejer. Jejer sing bener. Siap, Kak. Ayo, siap. Kene wong telu, Lek. Sing yuk. Siap, Bro. Siap, Bro. Siap. Ayo. Siap. Nggih. Cang mong, Kak. Gas yuk, iki gas wong tuwa yuk. Lah ngepasi lho, Bu. Iki sik ndas iki. Aku ora melu-melu lho, ora lho. Aku ora. Jare cang kiri. Yo, Pak. Ijol nekno ijol Bu Prastiwi nang kene Mbak Tati nang kene. Aku puas aku iso mbaleske lara atiku. Lah kene ngapane to, Bu? Ndas iki di oh keneng ndase. Ndas muti. Neh ora? Siap braneh ora? Ora wis ta. Ki mau cang kanan ya ki mau ya. Iya. Siap gak? Nah, iki aku. Siap gak? Siap. Cang kiri, gerak. Cicit. Eh, ki tuku dene. Cang kiri lho, kon dak wong tuwa do nggo dolanan kesenengan. Ajarene ra nggo. Kowe jarene ra nggo dolanan gelo. Hooh. Hooh, Cang. Ya. Sabda horor. Horor kok. Aku kok dadi ting prinding ya. Aku ting greges kok krungu sarane Bu Praski. Ayo. Babi ya tang. Aku virus corona apa? Corona kuruna. Iya, Pras. Sabda, ya. Nganggo India lho, engko siap lho, Pras. Iya. Dentang-tang dendeng-tang kudu sing luas ya. Ya. Sing marah yang disenengi Abah Lala iki. Dek iki streaming karo rombongan iki mesti. Iya. Pi kirim salam cendol dawet. Oh iya. Nyawer ra engko tok pek mingan. Ora. Ora. Apa? Yo. Gelut yo.
kudune dalang iki hormat karo anak buah. Lho, ora bedino ning nesu. Ora nesu. Kongkonan bajing-bajingke. Parah. Unek-uneke disampaikan, Bu. Unek-unek jenengan disampaikan. Ning kongkonan utusan. Kok susuk 2000 jaluk. Alah, lho. Unek-unek tokke meleh unek-uneke rapopo. Mah wis ra iso metu. Dewasa iki dewasa. Wis dewasa terus iki guyone dewasa kabeh horor. Omongane Prasti iki aja tok percaya. Iya. Aku iki juragan blobolomo kok. Iya. Blobok. Blobok. Blobok iki matamu. Yo. Ayo do pandangan yo. Sing tuwa ngapa kowe? Pasen. Salam delok-delok. Waneni nih Bu, waneni aku ya seneng ya nek jenengan waneni kuwi aku rasa ya. Do puas. Ya diajar wae ya. Ya diajar bareng-bareng. Ya nyo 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 nek aja diajarnya. Jenengan ki apa tengen po ngisor po dhuwur? Sing tengah aku. Ngisor dhuwur apa lah pilih tengah. Pilih tengah nek aku. Enggak, aku wegah. Tarik. Bu, heboh Prastiwi iki heboh. Iki ya ampun. Aku ora tekan atiku lho, Bu. Oh, nah aku tekan. Aku tekan wong kuwi ora ndi perasaan kok. Yo, Mangga. Wis mau ngarep dunung to. Aku ora sawer. Bu Pras pikantuk saweran. Ngene iki wong salehah ngene iki. Mbak Mimin kasih mic Mbak Mimin. Bu Pras pikantuk saweran. Nggih. Sik sik. Tak merono aku. Cincin. Wah. Tak nuwun nggih, Mbak. Ya, entuk sawer saka Mbak Tiara Yantika ya. Cah wedok ora unil kok ke unil. Ayo TikTok ya, ayo TikTok, TikTok. Nggih. Ini para sederek ingin badi numbasakan dolanan anak-anak menikam buatan nganggi baterai, buatan nganggi nopo-nopo. Bapak daki robot terus nyomit mabot kah? Iki istri praktek sih dunang tang dunang dunang tang. So aku sing nomor lo kok aku. Asing tua sih kok. Mbah tua carry. Kok sih ke? Tua gesing suan. Sih to. Iki sing dua. Konang seutuhnya i penonton lo. Pras TV joget boten. Boten. Joget. Jangan mau menolak. Yo. Ding tang seneng aku. Ayo kita lihat Bu Prastiwi joget yo. Yo. Tak sawer. Oke. Okay. Ya, ini. Ini. Iya. Baduke ndi baduke? Iki. Baduke ndi? Halo Roy. Ya Allah. Iyalah dek catus di wangi dan entah sing penting kan sing nonton oke gua ke penggemarmu udah juga viewermu udah juga viewers
Pure piper. Ayo, tuh, jangan kok ayo tuh. Ayo kok. Nang dolanan aku. Tuh. Oh. Wah. Tepuk tangan, tepuk tangan. Iya, iya. Lagi asik iya. Goyangan mau. Ojo dipaksa kesel ya, Yu. Ora. Kene tak ida-ida wae. Apa ini sing ida-ida? Lah ya kesel wae ora, kesel toh? Heeh. Emang ora kene tak ida-ida. Mengge-mengge. Ah urute sapa? Dituding. Ayo geni kowe. Ayo bancine kuwi, ngapa-ngapa. Ngapa-ngapa dadi aku ping pindho. Wong tuwa kon pindho. Iki lho, Bu. Apa lo bu? Ayo, Apri ora kena mbata. Kowe mengke ditirokke lho. Ya. Iya. Tenan. Wis. Aja prasini. Ayo tirokke. Yo, Bu, wis dicontoni. Sopo? Ayo sakarepmu. Ayo. Ah, ayo. Mbak Ayu. Aku gak encok ya, Bu. Apa? Encok. GM. Encok, Bu. Aku rungu iku pengku. Encok ya ora apa-apa. Heeh. Ayo. Sportif. Iya. Iya. Apa? Arek kabur. Aku arep lingguh kene lho. Sabdo Pandita Rakyat. Ayo, santai. Wes, yuk, wes lembut kabeh, wes. Ampun. Kok kaya wong sing ngobah ki bokonge tok sak awake. Ora, kaya wong giling jamu e. Atik kaya blender. Lah ya kan lagi encok kamu awake. Tatin, ayo Tatin. Ya. Tepuk tangan buat Mbak Tatin. Ya. Oh, kaya no request sing suwe. Tekan setengah loro. Dari apa ora? Mudah. Syukur. Senen mbok-mbokane. Ya. Ka Mbak Tatin. Ayo. Eh kok aku menaku spindo ya. Bila dulu sama Mas Denko. Denko. Apa sih? Denko. Ayo, apa Mas Denko? Mas Denko. Ora Denko ora. Mas Denko. Nyuwun dikendangi. Ayo Mas Denko. Kudengen lho. Ya, kowe ngono kuwi nek omong. Madang urung tin. Durah. Tak durah. Tuk tangi jam piro? Jam 09.00. Jadi Tatin ki ciri-cirine kaya nggon kae lho ana sing tau pasang story. Ini urus apa? Huruf apa? Ini S. Mas Tuloh. Iya. Sabda Pandita Ratu. Ayo. Kosek. Ah. Lala. Mentali. Kosek lo. Mau lihat yang kita orang ngono kuwi lho lagune apa nadane ora tung teng ngene ora ngono kuwi lho. Tadak ana ndut ngono ne. Ben kok nadane iki ora tung teng kok. Iya. Sing bener to Denko. Heeh. Ora nganggo ora iki dhewe maneh-maneh sing bener to Denko. Ambok sumpah, cangkemmu ngono, Mas. Ngene iki tak kudune penonton. Sing bener to Denko. Lah sing bener piye? Denko ngene biasa ngono. Ya, Denko. Ah, kowe mau sing bener to Denko. Masa ta? Kok nek cang ngomong iso karo. Ora yo, banget ke.
Yo. Yang bagus ya. Sabdo Ratu. Ayo, Bob. Sabdo Pandito Ratu. Wah. Ah kok suarane kok beda? Apa piye? Kok suarane beda lho? Bedane piye? Monggo kan padha to kuwi dadi. Bubuk. Kok dudung to bubuk ngono. Mbok iso dipadake, leh muturu miring mesti. Batsek. Bedane piye? Biasane piye to? Oh bubuk ngono kuwi. Den koe pancen karo aku mbok kuwi. Aduh. Kamu cinta ya sama gue? Mbak bilang terus terang sama gue. Enggak usah begitu. Iku. Asine piye aku sing nglantarke. Ora kok muni dadah. Nek arep cepet mati ora apa-apa kok. Nek cepet mati karo kok iso, Bu? Lah cepet mati. Lah apa? Galak ora umum kok. Yo galak nek karo Denko aku ora galak. Oh. Ya. Jajal piye Denko? Jajal piye Denko? Awas, suatu saat kamu akan sesok kowe iso ngadeng nang kene klepek-klepek kok. Aduh, klepek-klepek. Jajal wae. Saiki wae. Saiki wae kon ngopo? Rawani dhek rung siap mental. Parani, dadi aku tak parani. Tak parani. Parani rono? Iya. Ya, mosok perempuan marani laki-laki. Alah mosok. Mau kok Prastiwi, kok lingguh ngapa? Lah lingguh. Lah ya diterus. Ki agak nyang-nyangan e. Nyang-nyangan. Kok nek kedaden aku setar ya, Bu? Ah, wes setar. Wes oleh siji, Bu. Ada tuh. Mbak bisa delokne. Sesuk anggere titik mangsa ning mayang adoh sak bis ono arep tak keceri. Diwari semen cangkeme tak. Pas turu wae. Langsung tak cekok iki. Keceri gonamu ya mbak aku. Ada to. Wis rampung e. Wis rampung. Urung. Iki Mbak sing tuwa banci tuwa. Ora, ora saiki wae aku srogo tuwa ngancani Pak De. Teh, Pak De sehono ki. Lho, Bu. Aku mung tengok-tengok lemes ae. Mesake aja masih ana sel iki. Ya, ya. Sabda Pandita. Cara kompak tenan kok. Nyo. Nyo Prasnyo. Ya alah kena pian. Kena kok Bu Prastiwi terus ta ya. Aku kan tersayang. Ini maksudnya piye iki njaluk kon ngapa nyambut gawe wong telu. Ha iya iki tak pasake pasti men didum kowe karo Tatin. Mbak Anu wis du wis entuk maunya. 100 sok didum wong telu ngomanan 30. Kene dresik sik matane iki. Aduh. Nah idere payu seket asik ya tiktok ya bos ah ndak ra didom-dom kae engko lali ada kira ngerti trike wae. Ku nek terus joget-joget terus munggah panggung terus dengok terus kene suluk wis mati wis sisa. Tatin rawani nakoke, Wahyu Ayu rawani nakok ming jual jawil kae terus anggere arep takon piye Bu ngono. Ngopo? Aduh wae teh dom-domke. Ah tenan lho ra. Tenan. Wong ae asline ya maling lah asline. Apa utang rung nyaur. Ya, nggih matur nuwun, Mbak.